samar pamoring sokma sinok maya winayo inga sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning karana karlen saking liyep layaping aluyup pindho pesating sumbena sumoso ping rasa jati datang kapsu manji munun gupit sanggar sangarup menunggal tunggu capur aliku semantan sang iwang piklun batoro kurung nyawi sang gening puro wadyo bolo duran duro pating beber pating bapadil tuh bukan anegara sanggyaning prawadya apa mandekata lawan pindi kopar kurnang lawan basur tambur miyang suling pepanden talutak miyang pandhira miyang dwaja kencong waru doyok pak pak pong pak pak pong bu bolong kali jodhe sapa sing gawe wana mana wadi teko adi pramesti batara guru ngawi sanggaring para wadya bala para putra kadewatan malam iku mapan wonten ing janaloka menika wonten wigatos menika parenga ingkang loka ing sithik paudal-dal kababaran ingkang sejati nadyan kula cemadung dawuh krama kula ingkang putra pun batara indra cemadung dawuh krama wukulun kula pun Bathara Brahma cumadung dawuh. Krama wukulun kula pun penyarikan cumadung dawuh. Krama wukulun nadyan kula ugi cumadung dawuh kados pundi pawartosipun Rama wukulun. Kakang Radha, menawi dinten sak mangke anggen kula ngirit sanggane para wadya bala sayekti namung nuhun timbalanipun Kakang Semar. Ah. Kakang Badranaya wigatosipun nggadahi muga kepengin nyuwun pelemretangga jiwa jambu dipo nirmala nyuwun akenat majanipun inggih menika pun pono kawan Bagong anggenipun badhe ambangun desa nanging kanthi syarat srana desa kedah dituntun bali mawi pelemretangga jiwa jambu dipo nirmala kakang eh lajeng nuwun sewu di mesti kemawon menika mboten bab ingkang awrap
Jernyatanipun Kakang Semar menika ugi kami tuwaning kayuwangan Duk Rumiyin. Malam menika kang pernah kadang werda paduka dipramesti Bathara Guru. Menawi Kakang Semar menika namung kepengin nyuwun pertogo jiwa lan jambutipun nirmala menika, nuwun sewu menika mboten bab ingkang ngawrat. Inggih Kakang Narada. Namung menika dados pancatan gegayuhan kula. Gegayuhan niku adik guru kados pundi? Salumaing jagat kurping langit menika namung setunggal. Tiyang ingkang mboten purun tata krami kaliyan kula. Mboten purun nyembah kaliyan Bathara Guru. Miwah mboten purun ginakaken subo sita kaliyan pun Bathara Guru. Sinten? Inggih menika pun Kakang Semar. Tumuli Bagong anggenipun nyuwun pamertangga jiwa jambutipun nirmala menika. Kula ginakaken pangreka daya kula badhe maringaken pamertangga jiwa lan jambutipun nirmala. Nanging menawi Kakang Semar kersa nyembah kelawan ingkang rayi lan tata krami kan pun Bathara Guru Kakang Rada. Kakiat risang kapirang urinangku kinempit kempit dosang reknaning bawono. Kencong waru doyong mbak pak pong buk bolong kali cudi sopo sing gawe klon yun mapunten menawi nyaten kersanipun adi prabesti Bathara Guru menika mangke kriwian dadi gerojokan geguyon dadi tangisan jalanan paduka di prabesti Bathara Guru badhe ngendak dateng wingi ngeroko piyambak ingin menika pun sanggiwang ismoyo melodi samon ngantos sak mangke poro jawata menika kepirangan awit tadi guru nuruti dateng gegayuhanipun adi prabesti Bathara Guru. Iki menika kepengin dipun sembah dening pun Kakang Ismaya namung nyatanipun adi guru kedah emut. Bilih Kakang Semar menika kadang werda paduka menawi Kakang Semar menika mboten ginakaken tata krami lan mboten nyembah kan paduka di pramesti. Menika mboten nama aneh lan sampun satrepipun. Lah kok malah paduka menika sajaipun kumewat kula nyuwun mampunten lho. Dumeh dadi dewaning para dewa kok kabeh para titah kudu nyembah kan panjenengan. Lah nyuwun sewu. Menika mangke mboten saya kedadosanipun lho Di. Menawi Adi Prawedi Bathara Guru saged kula emotaken samangke sampun ngantos ngobak-obak katentremaning pun jagat raya. Jagat menika mapanipun titah, kula lan panjenengan menika dewa sampun ngantos nyampuri urusaning para titah. Kakang Rudo. Malanggen kula nglempahaken sanggaring para putra kadewatan menika sayekti. Namung badhe kula dawuhi supados dinten sak mangke ambesmi papan pernahipun Bagong. Lah, dipun besmi dos pundi? Supados sak mangke kayuwangan dipun besmi. Krana menapa Kakang Bagong sampun wantun nantang kalian kula. Ah, dalalah, ora apa ta. Nembe kemawon kula munjuk atur samangke panjenengan sampun ngendikaken nek Bagong wani nantang karo Bathara Guru. Menika mboten perkara Bagong menika nantang kalian panjenengan mboten. Nek mergo sampeyan wis wani ngendikake nek Kakang Semar kudu nyembah, kudu tata krama. Lah Bagong menapa dadi anake Kakang Semar menika ngreksa dhateng derajat pangkatipun tiyang sepuh. Ngreksa dhateng martabatipun tiyang sepuh menika sampun mboten nama mokal. Menika sampun ngantos sak mangke para dewa menika kewirangan dhateng tingkah lampahipun Bagong. Monggo. Kula dhaaken kondur kemawon methik pramertangga jiwa jambu dipun nirmala. Bagong dipun paringi supados rancak wewangunanipun inggih menika pun pringapus papan pernahipun Bagong. Kakang Rada, menawi menawi Kakang mboten sarujuk, menawi Kakang mboten mathuk, mboten menapa-menapa. Nanging Indra Brahma Yama Dipati penyarikan sedaya para dewata kedah tilar wonten ing jagat. Rumaos sampun dipun kilani dening pun Bagong dene kula ing atasipun kula menika dewaning para dewa dipun wantuni dening titah semantah. Kaya ngaten adik guru tetep badhe ngleksanakaken lho badhe majeng anggen paduka nedhi ambesmi papan pernahipun Bagong kula ingkang badhe damel srana lan dawuh kan anak-anak kula para dewata supados ambesmi papan dheningipun Bagong. Ah menawi ngaten nggih kula semanggaaken ning tunggak waru godhong dadap mrodo la melu-melu ora melu garap dipun sengesaken menawi wonten wirangipun sawon ngantos nyambet ing neraka isi bang dal-dal kula trimah wangsul wonten kayangan kemawon nggih. Umbro, unu nimbalan.
darahmu wonten ing barat mulun. Iya mau dimati wonten ing barat. Penyarian iya wonten maring adawu orang mau pukulun. Ora usah walangati. Moro gage gunakno daya pengarip bawa papan pernai Bagong diobong yen perlu di bumi angus. Yen Bagong ora nrimakake bandanen tangane kerincuan sikile. Gawanan menang kayangan bakal ulun cemplung aku ning kalah condro di muka kula nonton isnaken dawuhi pangkatipun ing putra bincang mrapa ora kitang sambung obor cara lintang mangkato dina iki Bathara Indra. Maring sukma sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana oh tru siap lho tru iya wis rasa kuwatir tak ewangi le aku nek karo kowe percaya nek karo kakangku sing nomor 1 iki ngewang ana wong mripate kira ora mesti ora iso bakal ngewangi to. Mulih ya, Tru ya. Sakit to, Mas. Sabar-sabar ki ya, Rek. Aku kena ora terus, Tru. Kae ketoke dewa-dewa wis tekan kene, Tru. Iya. Apa sumbut karo janjiku? Heeh. Bapak wis to setel keke. Wis. Kono dilek kono nek entek diwalik. Lho. VCD kok diwalik sing diwalik TV ini ming sing do nyanyi do gogrok kabeh tampet doke ya Tru ya sekarang hati-hati go aku wae ora ikhlas nek nganti papan dunung kuwi digawe geger karo para dewa wis tata-tata nek kira-kira aku kalah kowe ngewangi Tru wis ora bakal tak tegake le kowe cah diku cah bagus dhewe kok tutilamun katututan
lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo bangung uranggono magawiyo gelari rawang wang ana wong kok sikile sakilan ora kambah lemah. Tukang sulap kowe. Wis. Aja ngawu gawar ngawur. Kita takon lan panjenengan ulun, ulun Bathara Indra Bagong. Weh, la iki panjenengan Bathara Guru ki ora mung lelamisan le ngancam karo kahanan dusunku. Ning pancen lahir batin, kita iki dewa Bathara Indra dasar pranyata. Bagong, nun. Semar kudu nyembah kawan wong atuaku. Siwa Ismaya kudu nganggo tata krama kawan wong tuaku. Yen kowe isih kepengin entuk pelemretangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Nah yen ora kepengin entuk pelemretangga jiwa lan jambu dipa nirmala, aja takon dosa papan dunungkumu iki bakal tak besmi, tak bumi angus. Para kawan Bagong. Kagat risang kapirang ngurin angkul kinempit kempit dosang reknaning babono oh. Wis dadi ni ating ati kundra loh ora boso aragu abokar gelut kok boso nek wagu panjenengan wantun kali kula ketiban asta kula ah. Ora wangun gelut iki ya sapa anane. Nek kowe niat arep gawe-geger dusunku kowe arep bumi angos, aku sing bakal dadi pepalange. Aku sing bakal ngayomi kawulaku. Yen ngono pancen wani karo dewa, sing tak wedeni apamu? Ora minggat dibantanganku kakon tinjo ngakirat nyawamu cemplunge kawah condro. Terus dimuka. Ayo maju sejangkah. Kowe maju sejangkah, aku maju sejangkah, terus istirahat di tempat. Wah, aku omongan karo wong edan iki malah suwe-suwe iso melu edan. Iki perang. Ayo maju, lek ono pangendamu nek ora ilang sertifikatmu aja dunyang. Lho, diwo iki nanti sertifikat. Oh ya wis asa perang wae. Lho kok ora perang wis dadi kene kok ora perang. Maju, lek ayo iki mergane patimu. Keh, mergane patimu juga. Oh, I'm good.
apa sing teko kira iki? Endi reng arep mulih aku terus. Mulih. Bolak-balik yo arep mulih bae. Mulih. Wong muni arep mulih kok ora mulih-mulih. Wis gek mulih prung ana nek kira-kira bakok ora seneng apa. Aneh terus. Aneh piye? Ben ajae piye? Dewa ngantem aku. Heeh. Aku ngledak. Loro. Loro ngledak ya, Pak. Terus candas aku diantem meneh. Ah iso anu aku ancang-ancang. Sing ancang-ancangan. Ancang-ancang. Antel ora. Ancang-ancang dewa teko set langsung tak antem. Kaelane jagat gaweane para dewa to. Heeh. Tanem ki ra kena to. Dewane. Heeh. Kaya nganggo lem aji lembu sekilan. Oh. Nek biyen lho, Kong. Biyen aku tau dikandani karo bapak. Heeh. Nek dewa kuwi walate gedhe. Terus nek ngantem dewa kuwi aja dodo munggah, luwe-luwe nggon rai, ora bakal kena. Mergo kuwi menungso kono dewa. Terus nganggo nang ngantem dewa kuwi dodo medun sekitar peteng, sikil, pupu, kempul. Lan kono kuwi, heeh. Keneng mesti keneng. Mati we. Antem jajamu gletak butot tenan. Sakarmu pokoke. Sing penting pokoke iso menang karo dewa. Minggae, Tru. Iki asli lho iki, tenan. Ora ngapusi ta kowe? Ora. Sing ngomong sapa? Bapak. Nek sing ngomong bapak percaya aku. Isih wani karo aku. Aku ora muntir sisi-sisi karo kowe. Ayo, nek pancen wani ayo malso. Kowe ora iso males karo aku. Kowe tok kowe ngantem karo aku ora kena. Eh, diantrene. Panjal mani apa ya? Enak tenan. Aku dadi kowe pasang jaya kawijayan guna kasantikan diantem kok ora keneng. Enak tenan. Iya, iya sabar, sabar. Ayo ngantemmu. Legane ati kuwi iso ngantem karo aku. Bumi langit tangkep. Aku dewa, kowe manungsa. Bapak Semar. Nyuwun perlindungan nggih, Bapak. Nyuwun kekuatan kali Bapak. Anakmu berjuang mati-matian, Pak. Mula paring ana kekuatan, paring ana daya kasantosan. Ora usah dadak kowe ngedumel. Ayo. Ayo Walesen Bathara Indra. Piye? Walesen matek dene aku kowe. Wuluh, wuluh, wuluh. Modal ora kowe. Apamu kapan kowe? Diam. Buku karo bidil. Waduh, waduh. Ana apa kok meringis-meringis? Bagong saja wis ngerti. Keringkiane ning dewa mripate mendonong. Kaya nyuwun pangestu karo bapak ning ngantem karo aku sing diantem tutunggon dodot tutunggon sira. Ngono apa? Eh, terus. Jebul dewa ku ya iso mules. Wela kok dadi pono kawan kok sak kepenake dhewe. Woi lah dalah Bagong ora ngalah jabut nyawamu ya. Sapa iki? Dewa jenggote dewa baca iki. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri Dipati. Yama Dipati, ya dasar para nyoto. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra, kaya adiku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, ngleleng ta aku? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mau. Wah, ora wawa-wawa. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku nak njabut untu kulino. Jajal piye?
wis untu waras wis aja pun ora kekejek kowe. Mati jeneng aku panggal tayani mati ya. Ayo iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Oh la. Diremet sak kayang. Dro. Tenan lho. Enggak antil ora. Asli ora cakok petangan. Ha iya. Mula merucut. Halo kae. Bathara Brahma kok? Hah? Bathara Brahma. Wah, nak nyiling go nyumes rokok. Kok Bathara Brahma nyiling go nyumes rokok ora? Diwaning geni to. Iya. Bagong, nun. Kowe wani ngundurke para dewa, ora wedi karo aku. Ah, ora wedi karo sapa-sapa. Aku wedi mung karo wong nagih utang tok. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu. Nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem weh. Ora mesake karo kawula aku po. Ora ono mesake karo kawula. Terus siap, Bro. Terus anu jenenge apa jenenge? Apa jenenge? Anu apa jenenge? Kuwi sing diku nyemprot yo. Selang, selang, selang. Selang dilebokke nang irunge gareng kae. Arep bali aku to. Yo. Yo, yo tenang arep. Mana Rama tu digedek cengal itu? Ayo mana ya? Mati jadi aku wepon opahan patung. Apa kalah nek karo akal. Aku terus gawe blumbang. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang mabes. Liwat blumbang mabes. Ben ngobong-ngobong buriku. Eh ora apa-apa. Ayo kowe, Bathara Brahma genimu ora ana paedahe. Ayo, are ngetoke apa meneh kowe saiki gawe. Mati ya. Tegai blumbang kejembaran. Tegai awan blumbang mah kecemplung. Truk. Kentan isih tak adus. Wah. Iki ngono ana sing maju meneh malah ngrekoso. Mung mabur-bur. Gareng ae. Gareng celaka ana matane wis kebalik ngono kok. Ar mule aku. Ambok ge mule ket mongko ge mau ar mule ora. Lara-lara tenan. Gugu karepe dhewe manus maling jajan. Ayo Bathara guru sisan kon maju kene ora bakal wedi aku. Mundur. Bathara guru maju tenane. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye?
Nah tangan ku loro cekeli tangane dhewe loro. Terus sing tangane dhewe loro ngamplengi aku. Modar aku. Oh iya ya mesti menangan ya kok mesti menangan. Terus saya piye piye? Matur, Pak. Pak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wes ora wae Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru meneng ketemu karo Bapak Gong. Yo, ayo ora Pak, ketulan Pak. Koten merayetno semuanya reseko balik di tioni kondo yoni omok trisunya purnomo sasi oh kakang Semar apa Bathara Guru Bagong sampun damel wirang kula Bagong sampun ngucemaken asmanipun kadiwaten mila dinten sak mangke. Kula nyuwun Kakang Semar masrahaken Bagong. Tak pasrahke karo sapa? Kalian kula. Kosek to. Sing luput ki kowe dudu kok Bagong. Nek perkara mau tok gawe gampang mergo ora keteng sithik lan sedhela aku ki tau tate ngrasake urip ning kayangan. Lah kok dadi kowe men dijaluki pelempar tangga jiwa jambu dipunir mala kok awel, kok dadak kudu ngidak karo derajate kakangmu nek kowe mau ora omong werna-werna ning ngarepe Bagong Bagong mesti ora bakal wani karo kowe ning ngarepe Bagong iki wong merusal mbedugal ning dheweke ngerti tata krama ngerti unggah-ungguh tresna karo bapakne ngerti bapakne arep didak martabate Bagong ora entuk didak martabate to ayo Alu wong dipangan ya martabat. Martabat, martabat. Kowe cara sekolah cerewet. Ayo mulai to. Nek keloro tenan gale wong iki mesake tenan. Hah? Ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar Bagong muring kuwi wis bener. Nanging Bagong sampun mboten pikaran untuk pangapunten. Kedah tumut kula wonten kayangan. Wis kene wae. Rasa digawe angel. Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep tok gowar tok kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong. Aku wae. Aku wis tuwek. Aku wis kewawogen mangan gempalaning jagat. Aku wis kewaregen mangan kahanan donya. Aku wis tutuk urip nek arep tok cemplunge kawah cemplunga. Aku ora apa-apa. Pak. Aja ya, Pak. Aku isih dibutuhke. Aja, Pak. Wis gak menyang kono, Mir. Kuwi penemumu dhewe-dhewe to, Go. Aku ki wong ora tau mulih berbo gedang to. Nek Semar arep mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Cemluke kawah ki engko gak renang ya, Mir. Kusi ki, kusi ki. Conto timu kuwi apa? Kulan renang to. Wah. Kuwi nggon papan panyiksan menungso. Waduh. Ya aja, Pak. Menengo. Iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aku gawanen. Kakang Semar lilo. Ora lilo ngopo? Awong ming mati kok ndak tak gondeli tak aweli ngopo aku ki ya wis ngenteni pati mulo nek kuwi nyengkake patine kakangmu aku malah seneng patene ana aku ora apa-apa jemlungno ning kawah pukulun sampun ngantos namung bapak tok pukulun kula kilik sagah dados tirunipun adhi kula Bagong kula jemplungke kawah iki mboten apa-apa ning kula nderek bapak
Eh, malah apik kuwi. Wis ora ana gunane kok kowe urip nang jagat iki. Mule ora. Ya arep mule wae. Ah ora betah terus. Suarane bakok ngantos ora jamak-jamak. Mboten namung bapak ning Petruk nggih mangkanti teng kayangan. Mang beto teng kayangan. Kulo gelem cemplunge kawah nyuli adi kulo Bagong. Samun maneh yang Semar kare gareng kare Petruk. Aku ya sago. Eh Bagong ora sah melu. Aduh. Kancaku sapa, Pak? Eh, kowe duwe kewajiban bangun desa. Dirampungke sik. Bapakmu dari tumbal rapopo, kakakmu Petruk gareng. Mlabuhi kowe rapopo sing wigati gegayuhanmu kasembadan. Wis go kari ning omah. Eh, sik ana gedhe menyang. Lho. Pemrata susu-susu to. Ming kalih ping bapak Petruk gareng. Eh iya, aku Petruk gareng. Wis ana mangkana. Nang bojomu rasa dijak. Ra. Alak pateni. Mulai ya, Dre. Ya yuk. Mulah-mulih ra. Nah ingatan tadi lo sambung ikhlas munggu kulo kanti minggah pun tening kayangan nolok gareng Petruk ayo ini pancen betoro gulu mentok ah ora popo pancen ini dalani awa idewi Bagong ditutup kali bangun desa rasa mikir bapakmu rasa mikir kakak. Dadi kaya ngene lakone iki. Terus aku kon ngopo wis jajali? Ijen malah rumangsaku Semar ki nibake kewajiban abot karo aku. Ane ana kancane Petruk gareng isih lumayan isih iso tadak ngembat abot entek ing pakaryan amis baji ning kawontenan. Ane iki nang ngene iki piye aku? Monggo bapak engko mesti cemplung ke kawah mati. Gareng cemplung ke kawah ya mati. Petruk cemplung ke kawah ya mati. Eh aku lain tuh nangis. Aku kudu tetep tangguh-tangguh. Ya meng aku kudu iso nyelametke bapak karo Gareng karo Petruk. Arep suwan Pandhawa mesti malah ditukani luwe-luwe Ndara Werkudara nek nganti aku krungu lajeng bangun desa. Bagong. Mure kaya aspal bangun desa gecek diasmu kruk modar Ndara Janaka tak lapori ya ora dadi atine Bagong kowe ora iso njogo bapak muru kakang kakangmu beda apa wis wito ning Madukara minggat wah kok kebayang-bayang cerita sing kaya ngono ya wah cilaka tenan iki nanti ya apa golek dukun apa ya ini kok mah dinai nomor maka aku sados kalau ini serah tahu tuku ya ming kalau-kalau titip begau es wah iya wah ayo ayo kelingan aku sih di wong tua ya aku togok siwa togok adimu ardi pateni aru adimu manek moyo wene raisong ngewangi adimu wotak gunting cangkemu tenan asli ya kaya lambene kotorong ya tak jitet tenan tak obras tak gaya jitet neng wiwiwiwi neng kembak kembi ga jitet bide aku mangkat neng go namu ya aku sing teko wa teko aja kaget ya sayang
Anonymous. Papan jerak ginayato, papan atuk ginawi jerak. Tunggal papane siji, caritane nanging kaya bareng angkate. Ing mapan wonten ing padukuhan jurang porong. Papan lenggahing iki lurah Kogok ya Cejo mantri. Barisan juga nedeng lenggah. Dadan mubah, dadan musik. Nampi sowanipun ingkang rayi nenggih Sang Sorowito ya Sang Bilung. Sahabat-sahabat jagung para diri kelurahan Tugu dereng para medar pangandikan dados gundah gulana. Penggalipun kelurahan Bilung Sorowito nyumurupi kawontenanipun Tugu ing mekaten. Cakap kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tegak kok kaya ora dadi karepmu kowe-kowe angger tak kancani tengok-tengok kok mesti ngelungani anggere lungguhan tak jejeri kok mesti endo
jane eneng apa? Jare mau janji dina iki golek ngengeran Suwita Nalindra sabrang. Aku wis mara nggawa koper kok kowe urung persiapan apa-apa iki piye? Nek ana perkara omong karo aku to, Gok, aja meneng wae. Aku ki ya ming kancamu siji-sijine. Aku ki sedulurmu siji-sijine. Aja terus bisu ngono kuwi mengko ndak ora apik kedadeane. Nek ana perkara ya ayo dirembuk wong loro. Lum. Heeh. Aku ki sak suwene ora tau mikir karo sedulur-sedulurku kok saiki malah dadi mikir. Sedulurmu ki sapa? Wong ya ning urip ning alam padang ki ming karo aku. Kok iso mikir sedulur? Nek kanca dadi sedulur ki ya oke, nek sedulur tenan ki rak ya ora ana to. Ana. Lho, ana. Ana. Aku ki jare di sedulur ning donya iki, ning papane adoh. Tur gaweane ya ngalor ngidul karo aku. Ya kuwi Semar. Ya si Ismaya adiku. Oh, Semar to? Heeh. Lah ngopo? Ana apa hubungane karo Semar? Aku ki ngimpi ning kok atiku ki bareng-bareng ngimpi ki teratapan, sirsiran ora karu-karuan. Monggo aku ora tau nggatekke karo adiku Semar, lah kok ora kaya dina iki kok nggonku duwe kawigaten luweh karo sedulurku Semar. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi kok Semar kaya numpak kapal, numpak perahu cilik. Seneng banget guyu latah-latah. Ana ing tengahing bengawan ning kok ora ngerti sangkan parane bengawan mau banyune banjur gedhe. Wekasan praune nglimpang. Prau nglimpang Semar bengok-bengok nyeluk jenengku njaluk tulung karo aku. Lung. Heh. Aku kok teratapan kaya ninggal jejabang ning tepi ning Balumbang ya, Lung. Apa arep ana lakon sing ngembet karo uripe adiku Semar? Saiki ngene. Terus nek upama kowe arep apa? Wong ya papane adoh tenan, ndak nyabrang segara. Ya nek mangko Semar ki tok tulung iki atine lega, nek ora lak malah wong nyatane kowe karo Semar ki 10-an abad ora ketemu, ya ta? Lah iya. Apa ya kowe isih ilang kelingan karo rupane Semar? Lah iya isih. Semar karo aku rupane ora bakal malih. Ket biyen medhune ning donya ya wis ming kaya ngene iki. Ora bakal luwah. Lah mulo kuwi mulo aku jane kepengin goleki Semar, kepengin nakoke eneng perkara apa lan ana wigati apa. Kok nganti aku ngimpi kaya ngono kuwi ora prayoga to. Sik, ngimpine ya apa? Ngimpine para esuk ngancik impen ya kuwi winastan puspa tajem utawa kadara dasih impen sing bakal kelakon. Mula nek nganti iki ora tak tanjih ki mengko ndak aku kleru ya lho. Ya nek pancen niatmu kaya ngono ya ora apa-apa. Yo tak kancani. Nek ora didin numpak kapal ya ngerake debok. Ngerak modar ning dalan. Wong segarane gedene ora jamak-jamak kok. Iya piye carane supaya iso ketemu karo Semar mergo atiku ora penak tenan. Lah nek wis ora penak arep ngopo meneh? Wis yo tak turuti engko nek wis rampung perkarane ndang golek ngeran meneh, Gok. Berkat lampahing rata tanpa ndara prateng sukuning arga. Diram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna sami Balwacana kasaru ingkang bengok-bengok saking katebian. Nenggih, atma janipun kula ora Semar nenggih kula ora Bagong, mangro pangudas maraning griya. Pakde! Pakde Tomin! Kok kaya suarane Bagong? Kaya anake Semar sing ragil. Wah, iki nek ra ndelik mantek-entekan iki. Monggo iki gayane njaluki apa-apa wis bar takeki jam tangan barang isin njaluk kalung kesehatan barang. Monggo bako. Wow. Wah. Wedhek.
Bagong. Aduh, alhamdulillah. Toko ora lunga. Aku sowan ya, Gok. Wo. Aku sowan ya. Yo rene munggah kene nggih, cah bagus. Wah, selamat datang. Lho. Kuwalik ora. Rene munggah kene. Wah, aku ngaturake sembah sungkem siwon dekem tak antem ya, Pak. Yo. Alah, oh, sehat tuh? Sehat. Kok yen malegak legok trembilung ang sabuk bandil mestakan nyokang kenging leloro Bagong lho iki wah jan aku ngaturke bekti ya Pak yo tak tompo. Ayo cindil burimu kaya saya udah betul Bungurah sembrono iki Pak Dimu bilung Pak Dim bili? Bilang Pak Dim bilung aku ngatur ke bekti ya Pak Dim ya Bagong tak tambah pengis tuku taman nono ya Bagong tak gegem dadah ke jimat wah jan siwa ke saya lemu saya saya tua saya lemu omakmu apa saya ini Pak iya kayak lukisan dhuwur kayak potomo kok oh kayak cangkem boyo boyo wis semen wong jeneng sing lukis ora teko iso kok ae wis apik tenan jan wah elok tenan wah nganggo saiki dinei gebyok oh 5000 gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok gong aku ra tuku kok gong ayo ora apa-apa jeneng peparing iki kudu diopeni oh Gue tak gawane ya kok. Lah, wis. Kae rak jam sing sok metu manuke to, Gong. Heeh. Kayo paringane Ratu Gusti ku mbiyen sing wis mati. Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya. Ambien ratune jenenge Wirambana Dewa. Ha iya. Ha iya. Kowe diulai-ulai jam kae. Oh. Wah, apik. Nganggre jam rasa titut glung titut. Manuke metu to. Oh. Kenapa iso metu ora, Gok? Ora, aneh-aneh senengane omongane iki tetep-tetepung sapirake dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok padhe mbiling kok gawe wedang, Pak Gok. Ngelak aku. Nek kene iki anane ya ming wedang putih doyan apa piye. Wah putih ra masalah waton ra dicampuri gamping. Kono lung jukukno ngendak cerewet cangkeme. Mun saiki cah bedugal cah merosal. Wis ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, ngopo? Aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan wae. Atur pelaporan bab apa? Ngene wae. Bapak iki arep cilaka. Lah, rak tenan to. Aku iki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasa nyemprot sik torongmu. Aku ora pengen bangun desa wae. Oh. Hah, aku entuk sasmita sakrate bangun desa aku kudu di tumbali nganggo pelem bertetangga jiwa lan jambu dipo nirmala. Lah iya. Monggo kuwi anane nang kayangan. Oh. Ha, terus apa jenenge? Bapak tak jaluk tulung, Pak, mbok tembungke Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medun nang dusunku. Wah, kanugrahan. Kanugrahan apa? Malah ngisro. Bathara Guru. Sebabe tak jaluki pertangga jiwa ora gelem ning jaluk syarat bapakmu kudu nyembah karo aku
kudu basa karo aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin njaluk pelempertangga jiwa Bathara Guru tantang de. Wah. Bathara Guru kuwi tantang. Oh ngece to ngece. Karang toko ki nek omong ngene iki. Apike cangkemmu tak tukune kok. Wis. Lambe yo arep dituku ora. Ah terus geger perang. Perang bareng Bathara Guru maju aku melayu dewa-dewa kalah karaku. Masa? Weh omong kok. Kalah kabeh Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Yama Dipati, Bathara Penyarian. Pacare we kalah karaku. Ha iya. Oh mundur aku malaporo bapak. Aku arep dibonto karo Bathara Guru arep cemlungken nang kawah candra di muka. Ah bapak ra oleh. Wis Bagong kowe meneng ning omah kene mbangun desa men ketekan penjangkamu. Bathara Guru aku sing dadi sulie, Bagong aku patenono. Wah, bapak karo Gareng karo Petro saiki digawa Bathara Guru munggah nang kayangan Surabaya wah. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambemu. Suralaya, mula aku bingung. Sapa sing iso mitulungi bapak bareng aku kelingan aku ki ndek pakde sing menyu. Bingung nek pakdene. Ya kuwi pakde Togok. Mula aku njaluk pambiyan rene pakde Togok. Jare sampeyan ki kakange bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manik Maya kuwi biyen sekondhok. Wedian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene. Gose to. Ndoke iki yo ndok lumrah. Wah, ora tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot-mobrot. Lha ngeden tenan ngrekoso. Lah, ndok mau kulite dadi aku, putihane disebut dadi bapakmu, kuninge dadi Manik Maya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Rasa ditelan rasa tok tanggapi ndak malah ora apik telek ya ora apa-apa wis ben nah aku dijenengke Tejo Maya bapakmu jenenge Es Maya sing ragil dhewe ya kuwi jenenge Manik Maya aku gumun ngene kok Manik Maya kok bagus kok kowe elek lah critane ana apa ana critane kok Pakde Pakde aku mbiyen iki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya kuwi didadekke jalaran Manik Maya wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Ko? Bathara Sanghyang Tunggal. Eyangku. Hooh. Dian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kere. Wis nasibe kok ya terus dilaporke Kanjeng Rama Kakang Tejomaya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa bapakku Sanghyang Tunggal duka aku didukani kowe kena dadi dewaning para dewa nek Togok utawa Tejomaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan terus tak untal ngomong-ngomong sama gok sito aku sendiko naliko semuanya cangkemku tak jembar-jembar ke nganti suwek koyong ini ke mergombu didoyo nguntal gunung lah bapakmu duwe ide ide nebi ya diserot karo bapakmu separuh ning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu mula bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wah. Isine gempalane gunung to kae? Hooh. Oh. Sesuar tak plotot tang guruk. Lho. Gempal arep diplotot guruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat. Lah kuwi critane ngono kuwi terus Manik Maya dadi diwaning para dewa ora ana sing mepalangi. Nah asline kowe ya wo. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi diwaning para dewa. Ane diwaning para dewa kok ya dipermaksik cangkeme kok. Omongan lho kowe kok ora ana penake ya, Gong. Loro ning atine kok nyenengke. Itulah kelebihanku wo. Ha
ayo. Terus? Ayo ngono kuwi. Nah, nek kowe sisa crita ngono kuwi berarti kowe kakangne Manikmaya utawa Bathara Guru. Aku njaluk tulung, Go. Kowe munggah ning kayangan Manikmaya Seneni. Eh, Manikmaya. Semar balik ke ora lo balik untal kowe, ngono gak? Aku nek munggah ning kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi, sik-sik ora usah dikatut-katutke. Tak mulai ya, Go. Loro ati. Anggere dilarani atine kok mung arep mule wae. Mulya kana malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi ora mule ya, Ga. Heeh. Ora aja bilung. Ning nek tumrap aku gandeng kowe kuwi anak, swargane wong tuwa ki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa. Aja njaluk tulung. Ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu, kowe munggah ning kayangan. Atene modar. Padha karo aku soroh nyawa sing diancami aku e wa. Ngene wae. Kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing ngelekke. Sapa? Ora dandani gelem ra. Nang ora wedok lho gak aku. Mun ento dandani wedok to kon ning prapatan, ora ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora dilekke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti asu? Aku. Aku. Kesusu malah misuh aku. Berarti aku arep dandani Raden Janaka. Hooh, asik. Seneng iki. Sadurunge munggah ning kayangan aku arep menggawe cewek-cewek sebanyak-banyaknya. Ayo gleleng kok ben do jatuh cinta karep. Ben go tergilas-gilas karep. Tergilas-gilas ki apa? Ha plek sesimbok siji. Ha iya. Gelem kowe, gelem. Nek gelem saiki kowe toto-toto sedakep. Sedakep piye? Tak cipta. Dicipta tak dadekke Raden Gatutkaca. Siap. Wis anggo munggah nang kayangan ya. Ha iya. Oke, oke jos iki. Meneh ora aku kole malih piye? Mbo aku wis ora urusan. Ora usah malih ora apa-apa wis benteng kowe. Ning nek engko ketemu Janaka tenan udu salahku lho. Nek kowe diajar. Wah, mbok cangkeme sing apik wah. Kowe iki arep ngekeki jalan keluar kok malah ngedeg-degi ta kowe? Kowe nang kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu. Wis gak didandani. Wis niat ta munggah nang kayangan ora obrak-abrik kan ora balekke bapak. Yo. Toto-toto yo go. Heeh. Togok yen malegak legok trembilung kang Sarawita. Kowe ngapa ya, Gong, masang kemeh digojaki? Menengo. Kelurah Togok yen ta wis mingkupke cangkeme bakal duwe gawe nalika semanten mandi panyuning kelurah Catugoro ilang wujuding kelurah Bagong wujud Raden Arjuna satring Madukara. Sang Arjuna semunyo semunyo kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsu lan padha kadang ayotaya. Oh piye wae kok ora gek mulak-malik iki ular ora krasa wong iki kowe iki wis malik masa iya kono ngilu ning jero kono tak ngilu sik. Aku ora percaya karo lambe torong.
Wedian iki greleng tenan aku. Wah, nuwun ya, Gek. Yo padha-padha. Waduh jan iki. Jos tenan iki. Ndak suarane ora ngono kuwi. Toku. Wonten dawuh Raden. Mbok cangkemmu dibraske toku. Wah, jan Janaka kok kaya ngono ya. Lam-lam berjiwa tanah boyo mira boyo ing sun-sun lemuk dadi kerupuk. Omongane wis. Ha nek kowe cara kaya ngono kuwi munggane kayangan ora bakal ana sing ngerteni. Heeh. Lah kok nek kayangan suarane ya kaya Raden Janaka iki. Lho kudu Raden Janaka. Rupane kok Raden Janaka kok suarane kaya Bagong. Iya to, Gek, rasah nyemprot-nyemprot jangkemmu. Aku mingtakon sak lumrah itu ge ge pun minggah teng kayangan Semar dislamet ge. Iya to ge, aku njaluk petan pamit pamit munggah neng kayuangan to ge ge ngatos atos. Janaka nek melaku kudu nganggu gending wale. Sakarep sampean ajeng ngangge gending nopo? Jublak jublak suweng suweng iting gelenten. Raden Janaka niku pantun paring ora nganggo pangkur utawa nganggo suba kastawa. Subo kastawa sing piye to, Gek? Nalika nira ing dalu cangkemmu bliru. Wong cangkem kudu kok kon crita ora. Wis rasa dadak kokian gunem sing tanpa guna. Aku budal marang kayangan to, Gek. Ngatos-atos. Mulat moro Sang Arjuna semunya kang kamanungsan. Kasrepan tinggaing mungsu niran padha katangayo toyo. Kuwi suluk apa? Teguk, aku bingung teguk. Ah, dadi Janaka kok ora positif ora. Gendang cekat-ceket. Yo kancane iki sing gembira. Rerap-rerapan nyune segara. Janaka kuwi ora kaya ngono kuwi. Coba nyuwun pambiyantune pengrawit. Toga iki ora ono pengrawit. Pengrawite padha mulih dewi-dewi to. Wah, jan sampeyan niku pripun to? Ndang budhal iki ana apa perlune? Nanggo srepek lames lasem. Lasem slindru patete enem toge nggih pun rika ndang cekat-ceket ndang budal teng kayangan aku njaluk pengestu mu ya toge nggih ngatos-atos tak budal neng kayangan tulung mengko cindil mburi kuwi bakaren sirahe. Mbok ora rasah metu disia-sia sia-sia ora. Mulih wae aku mulih apa ora. Aku budal ndisiki lagu to, Gek. Ngatos-atos. Ngopo? Ora ono ngopo kok diantem.
nanggung sing nanggung niku sampean. Pelintong si raya sudah ngedaki wong tua. Cakil jeng iki lali aku. Di satria kata bunga-bunga kebun. Jegluk nyambah dir kantoro sumusupeng sumusupeng imai mantok sumusupeng tengah-tengah ben sigro jedel del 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 nyambah dir kantoro sowan ana ing kayangan Suralaya. Bukulun. Aduh lali aku kok swara bagong terus to. Bukulun. Kula ingkang sowan Bukulun.
Matur nuwun, secara simbolis wayang sampun katuraken wakil saking keluarga. Pramila pisan malih kula aturaken mbok pilih wonten ing dalu menika. Keluarga ngersakaken babaring cariyos Semar mbangun kayangan sugeng mereksani sugeng midhangetaken para pandemen. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, nuwun, nuwun. Matur nuwun dumateng panjenenganipun Bapak Haji Rakimin ingkang sampun bareng sambetan dumateng kula dalan pangsan sami. Salajengipun semenika wekdal sak cekapipun dumateng Bapak Seno Nugroho. Sumangga Pak, saking kula kathah klentak-klentuk matur nyuwun pangapunten bila teka daya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Koten prayen no sumuriris sumuriris eko balik Trisunya Purnomo sasi kilar kilaran ning tengah latar
ing awit nomas tumur nomor sidem awit nomas tu silat meringwang jagat karono siran tondo kawisi sadik bisono sono sinawong lamlo bestemas tantun lambaing budu jinantur tutur katilo tulo tulak melap ting baratio minur sitong upama pramis koro karono kiyotum yang jaman burwo inarti tameng laloto mangga tekap pasar linggo pito tan menenggeng pralambang matumbo-tumbo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo bolakaning gondoli narik rututing boso dungeng kuno ngemusu rosa ini naraso yokaraos mulat salirohang rosa wani ruhing diri rosa rumongsong rumangsani lir jalmo nilukoco jar bebas nakup caing cari toloh pejewus gemelar jroning pakliran yaiku sejati namriksani pagelaran ringgit purwo Surya Chandra Darum yang kartiko pinurbo kodrating kawoso sahalira trihangi dari bawono purwo tekeng duksino gilir kemanti temanda tipetanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad kedukulan tangkar tumangkar kaya sir rambun kaya jawa pating kerembia dadyo padang ing kutu-kutu walang atogo bulon wonom yang bulon tuyo dadyo beran antan mowi jalan padang terawang asnari sanggibang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungguing jagat pitan duk munguk-munguk mungguing hangrani bukir abang merengangah lamun keksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggibang arko katon semua belak nangkiring abang esmu jenar kabar bawan nari sanggibang basonto tanam duk katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinem lan gendanu kasir yang merabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tan watawis dangu selang kawula dasi den luar sang upaya buga garap tegal sawai anglur selur tan pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lugune hanggiring raja kayane samene ana pirembagan samarwangi Sangi Marko saya dangu saya inggil katon senari jagad pus katon melok dwengi ngeblan papat lor gitu lewe tangkulon senari jagad yang sama rebut biodo rebut tejo rebut kekuung parandiri datan ono inge madani kekuunging padukuan ing karang kadempel ya inge lampe sirep binas dan padukuan karang kadempel karang lain meriku bumi subur inge sagenuhaken tanam tubuh woh-wohan polo kesimpar, polo kependem, polo gumantung dadur jorar janing projo mecangking mulut uling bumi yang sakta langkung kata pramilo sinebut klampi sireng awit telenging padukuan wonten wit klampi sing ngulusipun cemeng nadya namung sak padukuan wonten wujuting wismo dapur limasan ingga wis keladuk sepuh gebyo gedek linabur gamping cendilo cendak nanging cekli sang ajeng wis moko katingalku malih bet sang Dewarna abrit petak gendera pusaka bangsa Ngamarta lah sinten to wau ingkang katemben lenggah cinandra tanah sanes amung tetungguling padukan karang kadempel ya pamonging para Pandhawa inggih ponokawaning Madukara nama Kelurah Semar Nayantaka Badranaya Saron Sari Duda Manangunung Jurudyah Punta Prasanta wong Buga Sampir ya bojo kadi inggih sang Kiai Ismaya Semar tekesi datan kasamaran saking kahananing kegemelar miwah ingkang dereng gemelar Nayantaka Nayaulat Antaka tekesi pati yen menuju peteng atine ulate Kelurah Semar kaya wong mati Badranaya Badra Rembulan Nayaulat yen menuju karenan penggalihe ulate Kelurah Semar Yayah Wulan Dadari Saron Sari sak paripol ae tansah nang semake ora saru malah sari duda manangunung wujude Kyai Nayantaka sarwa ngewuhake yen diarani lanang mongko kupek yen wadon kok rerawisan Jurudyah Punta Prasanta tegese pamonging satru ingkang nganggayo kautaman janggan semoro santo tegese dadi guruning wong kang gegulang olah tapa brata sabar drono lila lan legawa
wong buka sampir tekse jalmu kang wis kali saking panggudo pangrencana datan ke nggodene kanikmatan ning donya anane amung sarwa merdika lahir trusing batin bujo gati tekse dadi juru pelatus ingkang setya tuhu ing sesanggeman Ismaya minangka pepenget dumadining si Ismaya saking esmu ning cahya weninging gesang Kinurah Semar nindakaken dharmaning pamong awit dasar wibawa sentosa lan wicaksana wibawa lirsa barang tumindak dedasar jujur lan mikolohake sahalira tringkang denajab amung mulyaning bangsa luhuring praja santosa lire tansah teguh ing penggali datan mangro tinggal adhedhasar kandeling kapitayan mring panguwasaning Gusti Agarya jagat wicaksana lire pono ing paningal limpating kawruh ngegungake pangaksama adhedhasar adilan bebener prasaja lire samitya-tya sing mematuh sak paripolaya mung mapan sak madya witing klopo amung sak glugune datan kinarya karya ora nate anggunggung diri tansah mulat glagating swasana kang linaras kelawan kiblating cipta sengseming rasa gregeting karsa lan babaring karya risa susana kilanan ayanta kana deglenggah madaning pendaping padukuhan sinebo sanggaring para kawula sak padukuhan amber blabar yaya samudra datan wetepi Dadukura kapaning kali kula Semar dipi mulat rawipun Sangya para putra Pandhawa ingkang sampun kepareng lenggah madaning pendamping padukuhan menika to warnane atmajaning satring Jodipati satring Randha Gumbala Bambang Antasena semamune ingkang raka satring Pringgandani Raden Gatotkaca dadan kantun ingkang raka satring Jangkar Bumi Raden Hanantorja Yorasang Naga Bagindo ing wingking andhir mlabar sanggaring para kawula sapadukuhan jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan wasala labet kadhang para sepo sanjawining padukuhan jinajaran umbul-umbul iki terhangen danu gendera rontek kacina blesang Kilurah Semar nedheng ngawontenaken pepanggihan mring sanggaring para kawula sapadukuhan datan kantun pasebaning putra tetiga Kilurah Nolo Garing Petruk sumamono Kilurah Bagong parandring mangke katingal tidem jinemat daning padukuhan ing karang kadempel nadyan gegodhongan tang ngubah samirana datan mampah kapal somong swaraning abdi pradongga miwa panglinga waranggana munyang rangin akarya asri seneng madaning padukuhan ing karang kadempel nalika semanten dupi mulat rawipun sangganing para bendoro dadya gurawalane nggalih Kilurah Semar Badranaya bilang cipta sigra ngrukmeng daya harsa medhar pangandikan dadya kemangkulo jeneng pangandika Kilurah Semar Badranaya ingkang dereng kababaring lisan Thank you.
Gusti Tondo kagateng aran Trisundi winayang jati kapat mongko kalimo candolo kilar kilaran neng tengah latar tenon ning mase bakan pusana maneka warna Puspiteng Udana Miyang Panjerah Sarwarama Manik Nara Nara Wata Prabanya kang so merat kenyaring teco Lir
kiblat sisiring tadi wimbo kekonto mre ingin katiuping maruto maruto mando mangambar kongas hong lega geku gek sak dulita mel mel ora kanthi kanyono-nyono lah kok kaya kejugrukan wukir sari kelepan ing samudra madu ing atasipun namung sak pedhukuan kemawon derajat kula menika namung batur kula menika namung panakawan kula menika namung kawula